Kadang kula mikir, nah iya jan-jane wong urip nang donya iki dikongkon napa karo kok karo Gusti Allah ngoten, Mbah. Kula kadang ngangen-angen, mumet kadang kula. Wong napa Gusti Allah niku kan nggih pun mboten butuh napa-napa ibarate. Pripun tujuan orang hidup di dunia? Tujuan hidup orang di dunia iki mau ya menjalankan iki kan sing gawe Gusti Allah to. Nggih. Okay. Ya akhire terus tutno lakuku. Jadi sabdo palon ini si omong-omongan le dinane iki. Sekedap sabdo palon itu berarti mboten wujud tiang ya, Pak? Enggak. Oh, nggih. Sabdo palon yo omong-omongan, sabdo yo omongan, palon iki omongan jero le. Alon-alon. Wis ngono ae penake. Wis asarane ya, Pak. Lah iki kan ngene, ya boleh jare global ae. Iya, monggo lek arepe ngembangne agama Islam. Tapi jaluk aku ben aja padha tretah, tetep rukun. Lek saandene nek wong jejodohan, lek Islam lanange Islam wedoke Jawa, lek wedoke Islam lanange Jawa sing kenek diarani kejawen kan ngono to. Lah akhire saiki nyatane kan melanggar aturan, saiki siji agamae arepe jotosan. Jane agama ki apa to? Lah lek penemune wong Jawa agama agemane ngaji. Sandangan le. Mangkane lek di nggih nempuh nang kaweruh lek agama sing terapi nang buku kuwi tumrap nang kaweruh sik nang jabane kulit. Dereng lebet. Urung ya kenyataane ngono kuwi mau. Apalagi kalau diambil dari kitab Arab kan lek ku ngarani lek ku ngoleh-ngoleh kok tafsire gak aturan akeh kan ngono ya. Ya mungkin gak sampai 70 pira tafsir. Lah lek wong Jawa kan simpel. Le golek ana wedhus gambarane kan ngono. Ya golek wedhus ya wedhus sing sautuwe sing iso mlaku iso mbek kan. Lah sing kanthi syariat ki mau hakikate syariate goleki wedhus sik nyekel kupinge kan wis ngomong wedhus. Dadi iso beda-beda. Oh gak wedhus iki sikile ngene. Nek sing nyekel buntut kan beda kan. Lah lek sing sautuwe oh wedhus ki ngono kan ngono. Iki kan gur ngene ya le dadi nembah no bukan kok kuminter pinter oleh-oleh roh ki ngene sandene sampean spontanitas iki kok niko napa mbah oh sapi oh kebo oh kirek kan wis seru oleh ngono lho enak anu kok kae mbah apa kates lha roh kates teko i rasane mbuh mbah aku gurung tenan lek mbah no teko i kates ya roh no oleh dioncek dirasani oh jerone ngene kan ngono kan. Basan sing tekok Mbah Nok kate kirangan Mbah Abang ya ya kuwi ya bener. Ora oleh disalahne. Kan cara anune kan ngene Mbah Nok iki dasar utamanya ya le perjalanan ini. Satu percaya diri. Dua takut di sendiri, tiga jangan menyalahkan. Itu aja. Percaya diri, takut sama diri sendiri dan jangan menyalahkan. Kabeh sing digawe Gusti Allah ki bener. Mangkene bener ki mangkene nek lek benere bener saya sampean dhewe salah-salahe sampean dhewe ndang diakoni. Terus nek tentang dosa kena ditebus ki lek mbuwe Mbah Saena, beh dangkal sekali itu. Pripun, Bang? Ya. Lek wong Jawa ya aku sing tak muni Jawa ya. Bukan Arab lho. Lek kanggene tuntunan Arab dosa kan kena ditebus. Lelek mbak, lek tuntunan Jawa sekali dosa tetap dosa. Sekali dosa tetap dosa. Contoh, sampean perbuatan dulu yang tidak senonok, nggih memori kene iso ilang nggak? Mboten saged. Lah ya wis, ya sing ngono kuwi oleh-oleh ana dhewe. Berarti kan tidak bisa dihapus. Oh, iya. Tapi dengan sarana kenek ditutupi dengan perbuatan yang baik. Sampai yang jelek tidak kelihatan. Tapi ndak bisa hapus. Iya. Ngono lho jane iki guran. Dia kali lah kepenak men mangkane.
Wah, duwe dosa nang sak padane ngenteni Idul Fitri kan ngono kan. Bisa sembalan cara salaman kembali Fitri. Lah kok penamen ngono lho. Tapi yo jangan disalahkan yo itu udah benar. Mbah, sakniki kula anu Mbah, tanglet nggih Mbah. Monggo. Terose napa ten kene tiyang ajaran-ajaran Kejawen niku kan enten sedulur papat limo pancer. Niku kan keterangane wah iso mumet nindas. Nggih, mumet nindas. Terus enten sedulur sejati. Enten guru sejati cobi Mbah diwedar Mbah. Kersane cetha welo-welo Mbah. Ya saiki lek teko pahami Mbah No iki ya kuwi kaya sing tak omong niki mau, sing sejati iki sing endi? Sia kena omongi sing duwe pas jeneng dijenengne pancer sejati lek Mbah No guru jati kurang. Guru jati. Sing enek pancer sejati aku ya gak nyalahne. Sukmo jati ya gak nyalahne. Lho terus ingkang sedulur papat niku napa sami kalih banyu, geni, angin. Iya kuwi kan asal mula bukane, nganti dadi nafsune menungso. Lelek ditutne. Lek alu amah kuwi mau kesenengane mangan karo turu. Nah, alu amah amarah duwe kekuatan rasa gampang ngamuk, muring-muring. Ngono kuwi. Jare mangane ya lek sing banyune kan nafsu kuning, alu amah amarah supiah ki mau kesenengan. Lah terus sing terakhir alu amah amarah supiah mutmainah, mutmainah engko dhisik. Lah lek wis bener kuwi kena diarani mutmainah ngono lho. Dan terus kadang kan anu Mbah, kata tiang yang madosi kembarane piyambak ngoten niku pripun Mbah, ngantos dugi ten pundi-pundi pengen ngetos kembarane piyambak ngoten niku Mbah. Ya nganu ya Le, sing kuwi enek kaitane karo sing disebutne Mbah No tanpa hambedani ya Le. Mangkane lek sing diarani kembar Mbah No cara 1000% burung percaya lek padha. Lek diarani kembar lho ya. Wis golekno wong kembar sak donya. Engko jejerno. Mesti masih berselisih kalau lek kembaran lho ya. Nggih. Lah lek sing diomongne mbahno sing tanpa hambedani. Saiki nek tak contohne le. Sampeyan ngadep nang kaca rasa kae, kuwi kena sing diarani tanpa hambedani. Nggih, lha iso roh ngono iki krana apa? Sing wis rasane resik, lek sing rasane kae sing gebulet endut kecendhan tetong ndak akan terjadi. Lah denangan adanya laku ki mau pembersihan diri. Didik nyeloh rembet-rembet nyeret rembet-rembet. Lah lek wis biar resik tenan. Ken sing kena diarani wis dadi Gusti bagus sing ati. Terjemane Mbah Noi Gusti iki bagus sing ati. Heeh. Dadi rasa jatine iki wis resik tenan ya padha kowe ngadep nang kaca rasa. Kuwi sing tanpa hambedani. Nah, sakniki ngeten, kersane sedaya tiyang niku saged dumugi titik lelampahan kados mekaten lelaku pembersihan dirine sing ingkang saged dipun terapaken ten ngene griyane masing-masing niku pripun Mbak? Ya selama iki kan lek wong iso omah-omah ya perjalanan sehari-hari tujuannya benar. Endi neh? Kan tantangan dadine sing diarani nah iki dikaitne karo Hanacaraka. Hanacaraka lek nang perdalangan ya Le. Hanacaraka ana utusan. Datasawala padha pasulayan Dhata Hanacaraka Dhata Sala padha jayaya padha sektine moga padha nga padha baline. Lah sak mendina aku kowe kan sedulur papat yen perang to Le. Diarani padha pasulayan. Sama-sama. Mendina kan perang kuwi. Enek sing ngajak rono, sing ngajak turu, ngajak mangan. Tapi kenyataane padha saktine ora enek sing menang, enek sing kalah to. Lek sampe terjadi kalah sitok terus metu cara anu kuninge metu. Lah iku kira-kira jelas iki le. Mlaku turu tembang, guyang-guyu alias gen. Lek nganti metu sitok. Makanya jangan sekali-kali memerangi hawa nafsu. Ae kudune.
Nah, yang terus pripun, Mbah? Dikendalikan, disamakan. Diselaraskan. Diselaraskan. Urip berarti kedah imbang ngoten. Ya munggue kan tatanan ya golek keseimbangan. Abange ya dituruti, irenge dituruti, kuninge dituruti, putihe dituruti. Lelek imbang itu tumrano timbangan. Lek wis bobote ngene jenenge normal. Mangkane sapa sing paranormale Pak Harto sing gendurianan nggih. Oh, Pak Ipul. Saipul. Wih, tau tak tantang kowe. Dipun, Pak. Kan rene. Nggih. Tak tekoni. Sampeyan normale liwat endi? Ngomong lek paranormal, paranormal ngono to? Jadi ini ngomong lek paranormal, terus tak tekoni, normalmu liwat endi? Wis ora cocok cara kan. Oh, lek kowe normal terus akhirnya Mbah No bukan menyalahkan, lek kowe liwat mau kuwi hati-hati. Loh, kok gitu, Mbah? Kepengin dadi paranormal kuwi mau lek ora ngetutne sedulur papat limo pancer sing hati-hati aku kan gur ngono. Lah terus, loh, Mbah apa paranormal kan ngono to? Nggih. Lah aku ya rada engkres. Iki bukan paranormal, iki gurune paranormal tak engkres iki ngono. Dadine sing diarani nggih tipi-tipi paranormal gak ngono. Paranormal iki gak gelem pamer le. Gak gelem pamer. Berarti sedaya presiden iki gadah sesepuh piyambak-piyambak nggih Mas. Kok asliannya ya sing diarani spiritual Jawa itu kan independently. Murni Mboten gak ada kepentingan-kepentingan opo-opo nggih. Anggane kekuatane pejabat ki mau ya lek nggih oke-okean terus jelas oke harape. Tapi kalau ndak ada spiritual ambruk. Ambruk. Sekedap, Mbah. Niki atas kebingungane kula piyambak, Mbah niki, Mbah. Kadang kula mikir, nah yo jan-jane wong urip nang donya iki dikongkon opo karo kok kare Gusti Allah ngoten Mbah. Kulo kadang ngangen-angen, mumet kadang kulo. Wong napa Gusti Allah niku nggih pun mboten butuh napa-napa ibarate. Heeh, nah, iya. Pripun niku, Mbah? Ya sak ngene ya le, dadine tujuan orang hidup di dunia. Tujuan hidup orang di dunia iki mau ya menjalankan iki kan sing gawe Gusti Allah to. Nggih. Okay. Ya akhirnya terus tutno lakuku. Mangkane nuju nang Allah iki mah ya kudu liwat dalane Allah. Ini simpel malahan. Terus dalane Allah ki ora nganu le, ora kebanyakan perjalanan. Laku temen liwat dalan siji bener, kuwi lho dalanku. Ki kita dhuwurene gak enek. Lek kepengin nuju nang langgeng atau kanca dulur-dulur nang surga, liwate kuwi. Dadi ndak ada jaminan ya le, yang ahli sembahyang, hafal Quran, wis nang kaji ping 17 kurban ping 19 bukan jaminan. Jaminane laku temen liwat dalan siji bener kuwi lo dalanku, mangkane ya aku ya Allah aku sejatine nuring Allah. Digawe karo Gusti Allah iki ya wis digawe Gusti Allah ya ngetutne lakune Gusti Allah to. Lakune Gusti Allah laku temen. Dalane Gusti siji bener. Wis ora dadak ayat iki unine ngene bab iki tidak. Berarti nek mbon saged laku niku akhire balik ten ngene. Lah iya kepengin balik nang Allah lek ora liwat dalane Allah berarti ngapusi. Wis. Cedek banget jane. Mangkane lek wong Jawa kepengin nuju nang langgeng ya kudu ruh dalane langgeng. Ya lek kang ngene dulur-dulur lek kepengin nuju nang swarga ya kudu lho rodalane swarga kan ngono to. Nggih. Wong gur basa lho. Nggih, nggih. Asline kuwabeh iki sing diterone Jawa. Dulu kan ora enek diarani salat niku gak enek. Lek wong Jawa tatarane kan sembahyang lho. Nggih. Mangkane wong Jawa iki sembahyange ngeji nang hawa. Muji hawa ya sing mlebu metu sing ditutne.
Mangane Jawa muja hawa. Muja hawa. Tembung Jawa ki mau. Hawa ngene iki berarti. Ya iya, mangane Jawa ki mau kuat banget. Lalek disepuh dadi waja, mangane waja ki sepuh Jawa waja. Jawa. Nah niki badhe wangsul zaman Jawa Dipo Malih itu kan Cokro Manggilingan ya. Cokro Manggilan. Niki Tasik Dangu napa napa mpun celak ba jaman. Ya saiki kan wis jenak jelas zaman Bronto Yudo to. Ya gur gak Bronto Yudo niki pertengahan napa mpun mancik akhir, Pak? Ya sik pertengahan. Tasik pertengahan. Mm-hmm. Tapi ya wis cara anu wis kurang ya sithik le. Cara nang kode alam ngene kan. Iki tak gambarnya ya nang alam ya le. Wolak-walik ing jaman balik nang jaman Bronto Yudo cara mbahno diomongi Mbah Langkong kon ngenteni jam 12. Nah, padahal iki sik jam 11. Lek jam ngenteni jam 12 berarti kurang sak jam. Ya ngono kan? Mangkane lek tembunge nang alam karo kahanan rame iki mau, lek setahun, lek saat nang alam sedino. Ini lah diuber jari ini sopa, ini jari ini Mbah Saeno, aku yang ngono kan. Dan ini jari ini Allah, wujudnya Mbah Saeno. Sudah Mbah, ini mumpung kalau kepanggil ke lincir dengan pokoknya yang kalau bingung tanglet akan sedang ten. Iya wis, cowok ini kok sebar luas no. Karena apa le, Jawa itu tidak bisa maju kaya dulur-dulur kuwi. Krono orang sekolah ini cita-citanya Mbah no, kalau ini tercapai nanti ingin mendirikan sekolah.